Selamat pagi anak-anak. Hari ini kita akan masuk pada bab yang baru, yakni kita akan membahas mengenai geguritan atau yang di dalam bahasa Indonesia disebut dengan puisi. Di sini Bu Sri akan menjelaskan mengenai geguritan. Tembung geguritan asalnya saka tembung gurit, berasal dari kata dasar gurit kang ateges yang berarti gubah, karang, sadur. Yen ing Kamus Umum Bahasa Indonesia diterangake, geguritan iku asale saka tembung gurit kang ateges sajak utawa syair. Miturut Hadiwijaya, geguritan yaiku golongane sastra kang edi, cengkok anyar. Wadaring rasa edi, keluarnya rasa indah. Kalair basa kang laras, runtut karo edining rasa. Lahirlah suatu bahasa yang sesuai dengan keindahan rasa. Nanging ora usah kecancang terikat ing pathokan-pathokan di aturan-aturan wilangan dongding kang tetep tinamtu. Beda banget karo sipate tembang macapat lan sapanunggale. Wondene miturut Subali Dinata, dene menurut Subali Dinata, geguritan yaiku iketane basa kang memper syair. Mula ana kang ngarani syair Jawa gagrag anyar. Dudutan atau kesimpulannya, geguritan yaiku jenise puisi Jawa gagrag anyar sing panulise ora kaiket, jadi tidak terikat dening paugeran-paugeran oleh aturan-aturan kaya ing tembang macapat, seperti yang ada di dalam tembang macapat. Karena tembang macapat itu terikat oleh aturan guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Jadi geguritan itu harus tetap ada keindahan, nanging tetep ngugemi kaendahan. Anak-anak, di sini Bu Sri akan memberikan satu contoh pembacaan geguritan. Di dalam membaca geguritan, jangan lupa harus dengan menyebutkan judul, lalu menyebutkan pengarangnya. Dalam membaca geguritan, usahakan posisi badan tegak, kemudian teks geguritan kita pegang di tangan kita sebelah kiri. Mari akan Bu Sri contohkan. Taman dening JFX Hoery. Ing taman anakku, tawon lan kupu rebutan madu. Kinjeng lan kumbang rebutan kembang. Angin isuk ngerok ebon ing pucuking kuduk. Kekedering kinjeng lan kupu aja nganti mbok injuk. Sawangen wae endahe. Ing taman anakku, kupu lan kinjeng isih kapiadreng. Tawon lan kumbang ngenam panandhang. Madu lan kembang ninggal kuduk esuk. Mega-mega putih gegojekan mapak angin sore. Aja mbok guyu dheweke sawangen. Ing biruning langit kae papane kawruh lunga. Lan ing kono uga aku titip geguritan. Kang tak rakit. Nuwun. Nah, itu cara pembacaan geguritan. Jadi di dalam membaca geguritan, pelafalan harus jelas. Intonasi harus jelas. Di dalam membaca geguritan tidak perlu tergesa-gesa, karena di dalam membaca geguritan itu perlu penghayatan, supaya orang lain juga bisa menikmati geguritan yang kita bacakan. Oke, kita lanjutkan slide berikutnya. Puisi Jawa Gagrag Anyar atau yang disebut dengan geguritan, panulise bebas. Tegese artinya ora kaiket dening aturan tertentu. Ewa semono, meskipun begitu, isih tetep ngugemi ananing rasa kaendahan. Endahe geguritan dumunung terletak ana ing pilihan tembung pantes, mentes, mentes itu berisi, lan mantesi, menambah sesuatu puisi itu menjadi indah. Geguritan ora padha karo tembang macapat kang isih kaiket guru lagu, guru wilangan lan guru gatra. Coba gatekno andalan ngisor iki kanggo nggamblangake pamikirmu bab geguritan. Ing struktur teks geguritan sing nomor 1 tanpa kaiket ing guru lagu, guru wilangan, lan guru gatra. Kita lihat yang sebelah kanan, struktur teks tembang macapat. Yang nomor 1, kaiket ing guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Jadi bedanya pada aturan, kalau struktur teks geguritan tidak ada aturan, bebas. Tetapi kalau teks tembang macapat ada aturannya. Kemudian yang kedua, cakrike bebas, bentuknya bebas, bisa wujud pada, bisa berbentuk alinea, bisa uga wujud cerita. Dening ing struktur teks tembang macapat, cakrike bentuknya miturut kaidah jenise tembang. Jadi harus menurut sesuai dengan aturan yang ada pada jenis tembang macapat itu sendiri. Karena tembang macapat itu ada 11 dan masing-masing punya aturan-aturannya, maka penulisannya bentuknya harus sesuai dengan aturan yang ada pada tembang macapat. Beda dengan beda dengan geguritan. Kalau geguritan bebas. Bentuknya bisa berbentuk alinea, bisa berbentuk bait per bait, bebas. Asal di situ tetap unsur keindahan dari suatu bahasa muncul di situ. Sekarang kita membahas tentang unsur basa pada teks geguritan. Unsur basa teks geguritan itu ada beberapa. Yang pertama, ciri basa. Jadi ciri kata-kata teks geguritan. Bu Sri di atas sudah memberikan contoh membaca sebuah geguritan dengan judul taman, maka yang dibahas di sini adalah taman. Geguritan taman tansah ngugemi kaendahing rasa kang dumunung ing nomor 1, pilihane tembung kang endah, mentes lan mantesi, upamane tawon lan kupu rebutan madu, sing ateges yang artinya tawon dan kupu itu bergantian menclok atau hinggap di bunga untuk menghisap madu. Jadi itu pemilihan kata yang indah. Yang kedua, Migunakake tembung Kawi, menggunakan kata-kata Kawi. Upamane, kae papane kawruh lungit. Tembung lungit iku tembung Kawi. Kata lungit itu adalah kata Kawi yang berarti linuwih, lebih, rumit, dan juga berarti indah. Yang ketiga, rinakit kanthi tipografi kang cunduk karo isi pesan moral lan gagasan kang diwedharake. Rinakit, rinakit itu dirangkai dengan tipografi penulisan yang cunduk, yang cocok dengan isi pesan moral dan gagasan. Sing nomor 4, gunakake wirama lan basa rinengga. Sing nomor 2, basa rinengga. Basa rinengga kang tinemu yang ditemukan ing geguritan utawa ing tembang macapat akeh-akehe tembung saroja. Upamane tembung lega lila, edi peni, lan sapanunggalane. Uga tinemu pepindhan. Upamane angin esuk ngerok ebun ing pucuking kuduk. Mega-mega putih gegojekan mapak angin sore. Angin esuk lan mega putih dimiripake utawa diemperake, jadi disesuaikan, diumpamakan seperti manusia, manungsa sing bisa ngerok ebun, yang bisa menjatuhkan dengan cara digoyang-goyang gitu sebuah embun, gegojekan, bergurau, mapak angin sore. Lan ing biruning langit kae papane kawruh lungit. Langit biru dimiripake, diumpamakan sawijining papan panggonan lan sapanunggale. Sing C, unggah-ungguh basa. Basa kang dienggo ing geguritan biasane cukup nganggo tembung ngoko. Anak-anak, di dalam sebuah geguritan memang di situ harus ada pesan moral dan relevansi isi itu dengan kondisi yang ada saat ini. Kita bahas tentang budi pekerti atau pesan moral. Di geguritan Gagrak Anyar yang berjudul Taman, ngandut nilai moral kudu njaga kaendahing taman utawa alam. Sing nomor 2, relevansi isi geguritan karo kahanan zaman saiki. Geguritan Gagrak Anyar sing judule Taman iki isine isih akeh tinemu nganti saiki. Umpamane ing kutha Surabaya sansaya akeh taman kang dibangun kanggo nglestarekake lingkungan. Iku pesan moral lan relevansi isi geguritan taman. Nah, anak-anak, biasanya kalian kalau membaca geguritan banyak yang susah memahami apa sih isi dari geguritan ini. Nah, supaya bisa mengerti isi geguritan, ada hal-hal yang harus diperhatikan. Yang nomor 1, negesi tetembungan sing angel. Mengartikan kata-kata yang susah. Digoleki ing kamus, jadi mencari di kamus. Yang kedua, memahami makna tulisan di setiap baris. Yang ketiga, nggathukake atau mencocokkan makna di antara garis satu dengan garis berikutnya atau dari bait satu dengan bait berikutnya. Yang keempat, goleki dudutan atau menemukan kesimpulan saka pokok pikiran sing kinandhut ing geguritan mau. Jadi Mencari kesimpulan yang ada pada pokok pikiran yang terkandung di geguritan itu tadi. Yang kelima, nulis ukara atau menulis kalimat sing dadi gagasan bakuning geguritan. Menulis kalimat yang menjadi pokok dari inti geguritan. Yang keenam, saka gagasan baku mau, dari inti yang ada pada geguritan tadi, bisa disimpulake gagasan baku sing paling wigati. Jadi bisa disimpulkan pokok pikiran puisi tadi yang paling penting, yang mewujudkan pesan moralnya apa yang ada di dalam geguritan itu tadi. Itu hal-hal yang harus diperhatikan jika kalian ingin mengerti apa sih isi geguritan yang judulnya A atau judulnya B atau judulnya D. Apalagi geguritan ini menggunakan bahasa Jawa yang diselipi di dalamnya ada tembung Kawi. Maka tembung Kawi bagi anak-anak yang hidup di zaman era milenial saat ini sangat asing di telinga. Maka tidak akan paham maknanya. Maka kalian harus mencarinya di dalam kamus. Nggak apa-apa, buka kamus. Jangankan tembung Kawi, kosakata bahasa Jawa yang bukan bahasa Kawi saja kadang-kadang kalian susah mengerti. Ya, nggak apa-apa. Kita memang belajar bersama untuk memahami apa itu bahasa Jawa, bagaimana istinya sastra Jawa, supaya budaya Jawa ini tidak hilang. Siapa lagi yang melestarikan kalau bukan kita sebagai generasi penerus? Oke? Sampai di sini anak-anak pembahasan kita tentang geguritan. Minggu depan bisa kita lanjutkan untuk pembahasan lebih lanjut lagi. Matur nuwun.